Yuk yuk delok entek balungku kaya ngono ki. Yuk. Oh, lha iki cah wedok lha iki. Sing kuning iki perempuan, nek sing hitam iki laki. Kok yo nakal juga ya. Loh, delok. Waduh, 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 waduh. Aduh, aduh, aduh. Wah, ayo. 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 Ganti mboke digelut kuwi. Ekore mbokne lho digeluti lha kula. Ndak kuwi. Ndak kuwi ekore mboke digeluti. Ki sing ireng mau. Ki kalau ekore mboke ndak iya. Ekore mboke tinggi dolanan. Ekore mbok di. Wow, wow, iya kono. Wah, wah, iya kopi. Kandulan. Wih, wih, kan. Wih. Lucu juga ya. Wow, Ayo kono, ayo kono. Ayo kono, ayo. Oh, adukir balik barang toh. Ada kuning, kuwi yo mboke ndelok toh, mboke ndelok tok kuwi. Mboke ketoke seneng lho kuwi anake bermain. Lah. Dah, waduh, jungkir balik. Jungkir balik. Ayo, jungkir balik. Ayo kono. Nah, ya wes saiki leren mi saja. Oh enggak. Oh, sik dilanjut.